Lagi di daerah lagi enggak ini berarti enggak tatarannya cetak-cetak enak tapi cetak-cetak tatarannya orang dulu kambil Motor murah gorene ae. Ning ambruke rono. Tak disapang kok kene nganu. Rono enggak iso. Heeh. Numpang engko lae. Apa? Lek malah langsung pulane waru rono iki malah aman rubuhe. Heeh. Mesti langsung rubuh. Enggak nasang. Parane iki mau kira ora. Kira ta. Lek kon dhuwur
di Sawang numpang nenggen pang tepeng lek rono. Ora bagus lek alasan. Oh. Lek ra gelem iki ana ta? Oh, lek rono gelem rubuh. Yo lek iso lek. Arek iki lek iso. Arek iki. Oh. Wis karo rono kuwi. Arahe nyang glugu kuwi kok. Bulan
kabeh nek iki. Oh. Cepat.